Kerja paling enak kui bakul suko goreng, guys. Mbendi no enak wang pesen. Yo sereng-sereng, bos. Sampai tuwe. Yo ngo noai. Lah ini tukang las. Koncok wiki. Helah. Sekali pesenan kota. Sesuk bunter. Sesuk mana segitiga. Aduh, kayak upaya bodoh. <laughs> Hahaha. Abot kerjamu. Yo, yo. Datu suko goreng, eh. Bakul goblok. Seko is mateng digoreng. Hahaha. <laughs>